sasi lawase aku ngenten sing kanthi-kanthi iki dicekel ora ngurus lagunya kon wae aku ya gak ini opara ini ngene luwe becek
kita semua rahayu sagung gladi salam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Syed. Iya Pak. Dene apa wis suwe ya Pak gak nang pendopo kene iki. Ya ben ngepel ku mesti gesro tanggale. Lek gak di SM up gampang salah paham. Nanti boleh ah. Ngaturake gunging manuwun dene Krida Budaya Seno Aji Trowulan tinimbalan. Sowan marak ana Desa Jumput Medjoyo Kecamatan Bangsal Mojokerto. Dalam rangka siji keleman nandure pari wis mari, nomor loro ruah desa. Dadi oleh uri-uri ku mesisan. Ya kebeneran dulurku lanang sing dadi kepolone Mas Fauji wis tongkat terdinas. Ya anggone duwe hajat ruwah desa lan keleman iki dipujekake ana ngarsane Gusti ingkang Amuwa. Mugi para tani sedaya anggone nenandung pinaringan Kijaya tinebing ama panen sing melimpah ruah alumah. Amin. Lah bersih desa to. Bersih iku tegese resik, resik iku reget sing bersih. Nah, makane ana sing ngarani ruwat desa utawa ruwa ala. Dipujekkan ngarsane Gusti ingkang Amuwa, mugia sedaya para sedulur, sanak kadang sepuaning jalan lan paweti sedayanipun masyarakat Jumput, masyarakat Medjoyo khususé tansah pinaringan teguh kukuh bakur rayu ing slamet seger waras sedayanipun. Allahumma amin. Kang dagang layar pinaringan lancar, kang abdi nang negara munggah pangkate, sing kaum abdi kaum preman uga lancar-lancar mawon kanggo nyukupi keluargane. Allahumma amin. Uga para pandhemen, para penonton sing kersa ngestreni Seno Aji Trowulan muga pinaringan rejeki barokah lan sehat sekeluargane. Allahumma amin. Ngaturake gunging manuwun marang Bapak Kepala Desa Bapak Sueb. Matur nuwun. Uga panjenengane Sekretaris Desa Bapak Samudi. Ngaturake gunging manuwun Bapak Polo Medjoyo Bapak Ferry Irwanto. Polo Jumput jenengane Mas Fauji, Mas Muhammad Fauji. Uga jenengane Pak Bayan Haji Supriyadi, Haji Sunaryo, Bapak Ainur Robert, Bu Iin lan Bu Widi. Ngaturake gunging tambur seksi sibuk bapak-bapak panitia sedaya sing bagian nadang, sing bagian laden, sing bagian jaga daya. Ngaturake gunging tambur. Ngomong sithik ya lelagon sethithik mumpung ana pamundhut gending Gunung Muncangan saka segenap panitia. Sadurunge lelagon lan kegendingan iki perlu di absen dhisik.
Winangiwa ing Karajan sugeng enjang cantik-cantik malam ini. Ayo jam apa juga ini kalau ini sing cepet nih kayak kena cek tapi didelok nyekel ini perawan apa perawan saya kira nyekel ini apa iya lagi ini ngetesku wis tak karo mi Dewi suka berenang Mboten suka. Enggak suka. Nggih. Tapi mau berenang. Mau. Kayak negeri Cinggane Krido budaya perawan kan orang perawan itu nggak ada renang. Oh nggih napa? Lek renang atik berkutu lah. Napa niku? Banyune. Oh. Kopong wis. Asmanipun sinten? Nggih tepanaken nami kula. Dewi Niati saking Wates Balongan Trawulan Pojok. Bernuwun. Salajengipun ingkang meminta kiwanipun. Nggih tepanaken nami kula Ragil Sesanti. Ragil Sesanti. Saking pundi, Mbak? Kula saking Puri. Saking Puri. Sakiwanipun. Wilujeng enjang. Anak melihat. Arek-arek dari opo. Wilujeng enjang, Mbak. Asmanipun sinten mijil saking pundi? Ditepanaken nami kula Anis Kunjung. Anis sapa, Bu? Anisah Diana. Oh, Anis Diana. Saudara, pastinya Anis Diana nggih. Iya. Nggih, salajengipun. Asmanipun Marto. Nggih, kula Rika. Rika nipun nek diwale nggih. Dalem Lek maca pun diwale. mboten dadi akhir. Kari kok. Oh, kari. Niku nek siang, Pak. Lek siang nggih, lek dalu. Nek dalu Rika, nek siang kari. Oh, iya. Haha. Masuk. Mari ku nyeluk biasae. Lek awan lek bengi nyeluke. Ono Mas Krisna nak kono. Getno kalen jeluk. Ono Krisna ana kono. Ya. Salajengipun asma kinarya Joko sapa, Nduk? Jumaya. Hari. Jumaya. Nggih. Niki nami panjang napa nami pendek? Kayak cerdas maneh. Aku iki ra. Nggih. Umpami nami pendek. Aku pencet. Nami pendek Ines. Ines. Apa? Ines. N. Nes. Loh. Maksudnya kepanjangannya Oh, N. apa? Iringan tari. Idaman. Idaman. N. Nurut. Terus Alah. Yo manut. kok. Yo manut. S. Soleha. Masya. Dadi ya idaman yo manut. Nggih. Komplit. Ya soleka. Nggih. Asma kinarya Joko lho, Nduk. Nggih. Umpama milih wong jemput kene kira-kira lho. Soale wong rasa-rasa. Nggih. Aku milih singgane Pak Seno. Soale mangane lho, Kak. Gak aneh-aneh. Nggih, Riman. Sambil Ini Pak Asin entek kok. Apa ini gimana? panitia, lek tanggap tahun ngarep siap ono klothok. Nggih, jenengan kula kelontok sak ton. Saking pundi ya? Kula saking Kembang Bau Lamongan. Kembang Bau Lamongan. Nggih. Napane Pak Dalang Taruh? Hah? Pak Dalang Taruh. Winarto.
Kula niki dulur, tasik dulur. Oh, tasik dulur. Kali Pak Baru tasik dulur. Nggih. Pernah apa? Apa budhe sampean adikne budhe ini Pak Baru? Boten. Apa bapak sampean adikne Pak Baru? Boten. Lah pernah apa? Nggih dulur kuatu. Nggih. Arek kok lo. Lek ngono aku tahu sikilnya dia. Oh, anak betul. Jadi pun Januari kali kira ini. Kali 30 ya. Nggih. Sing melu wong bisa enggak? Dadi tanggal 1 sampai 16. Sing melu wong bisa enggak? Kamu sekarang seneng. Iya. Yo enggak. Oke. Sebelum janur melengkung kamu adalah milik masyarakat. Iya. Betul. Iya. Kalau di sini Ngomong plat, Iya. plat. Plat. Apa ya? Plat P. Maksudnya plat P. Pencet. Perawan. Oh, kereta Ponorogo. Oh, Bukan M ya kamu ya? bukan. M ya apa? Mandul. Loh, mandul. Iya. Nggih, matur semangun. Matur semangun. Iki mau ana pamundhut saka panitia. Sing siap mengumandangkan tembang Azan. Gunung Kucangan maju ke depan. Paling tidak 1, 2 sing durung ngatur mau 1, 2, 3. Mbak Anis, Mbak Rika, Mbak Ines ya. Ada biasanya Sekar Sari Surabaya bersama Ludruk Kirigo Budol. Sampai bawah. Baiklah saudara, inilah artis-artis dari Ludruk Kirigo Budol. Curiga iki ambu-ambu jok lotruk iki. Enggak. Ini Warang Dono itu visual itu mudah terkenal kayak dengan Mbak Ines. Nggih. Jadi Chandra Kirana, Karisma, Indra Budaya, Karya Budaya. Pendek. Durung sing Samboyo. Iya. Garangan Turangga Seto, Waduh. Turangga Jos, Sendrere ya. Ejan. Konten pamundhut Jen, ini Nggih. harus dilayani Nggih. panitia. Nggih. Nuwun ceritanya Gunung Kucangan ya. Kan awan mau ngene kuwi Oh, utawa. betul, Bu. Nggih. Jadi berarti wis siap-siap ini. Kayak apa duit PT arep ayo. Nggih. Pak Jumakir, Mas Polo Fauji, alah. Nggih tertani mangrek. Pokoknya panitia tak sebut nang kene. Bapak Sekdes Samudi, Bapak Polo Mejoyo, Bapak Ferry. Iki lho dagangan. Terus.
Thank you.
masih dipergunakan. Ojo lungguh dhisik. Loh, katanya boleh. Ada tanggung jawab ini. Wonten panyuwunan saking Baktiar Alfi Channel Jawa Timur nyuwun lagu Luntur. Nah, nyuwun kendangan jaranan sing wonten Mbak Anis karo Mbak Ines. Wow. Sing Mbak Rika Dadi perkara sambone dadi. Lek ate Koprol. Lek ate koprol Baktiar tanggung jawab. Baktiar tanggung jawab ate koprol. Dicopak gendangi dhisik. Ya. Rian wadah iki. Bende Pak kalian gotor yang pati tak tambahin orang. Dengan pengendang handalnya Mojokerto Mas Yoman Jaipo. Priyanggune ganteng, gagah pinter. Bagus ilmu senggo ibu. Oke. Kok bisa ngapuk nomor wedok? Loh, iya. Langsung gawede sirahe. Nggih, monggo Mas Yoman. Luntur. Kok gak ono panyuwunan, Mbak? Anis bukir balik enggak. Peragakan dulu.
kesababan terus masuk. Kok sing gambui sapa lah. Utange siji wis kesauran Pak Fakiar. Gambuane gampang Pak Dalan. Gambuane kangge napa? Biasanya diambung kula mun waras. Oh. Alah. Lumayan. Nggih, niki wonten panyuwunan. Wonten panuwunan. Nggih. Ali-ali mripat dina. Niku saking bapake Bapak Kepala. Nggih. Bapake Pak Mas Fauzi. Nggih. Bapak Jumaken juragan beras. Niki mantuk sing dene disangoni beras sekilo. Nah, kok di rumah omahe kok jangan beras. Oh nggih. Nggih, dilayani dhisik. Oh, kali kembang kopi, Oh Chef. iya. Terima kasih. Blender gitu. Ada sukses. Duduk. Dewi, Ragil, Karota. Sri Tanjung. Atiku kok gak penak, atiku kroso. Punten napa Kang Mas? Sawise Adipati Silalahi ngutus aku golek tambane negara Mas Pekes. Nanging iku mau mung semune samudana wedhung Angkorawan. Tibake kowe nindakno sedeng karo wong lanang liya. Nggih Kang Mas, ngapunten nggih Kang Mas nggih. Wong sedeng karo wong liya kok trimo njaluk sepuro ikan apa? Ben, kowe Nggih Kang Mas. Kula nyuwun satu-satu. aku gak nyepuro wong sing wis selingkuh. Nggih. Ngene bae. Nggih. Yen temen-temen kowe gak sedeng karo Sang Adipati Silalahi, apa pastanmu? Sri Tanjung, Dalam Kang Mas. apa janjimu karo aku? Mboten dana janji Kang Mas. Loh, Janji kula nyuwun satu-satu Kang Mas. model Indonesia. Sri Tanjung, buat kene. Parfummu apa? Parfum kula nggih napa nggih? Coba tebak parfum saya apa? Aku ini wong ket kaya wong ket iso mandi ajur maju ngajer. Aku ngerti parfum sing mbok gawe ku dudu parfummu tapi parfum wong lanang. Boten Kang Mas, kula boten gadah tiyang jaler. Berarti kok selingkuh karo wong lanang iya. Boten Kang Mas, kula boten selingkuh. Selingkuh apa selingkuh? Boten selingkuh Kang Mas. Sing ngene lek kok gak selingkuh. Tak kocone dhisik iki. Enten napa to boten enten napa-napa? Lan sing kok gawe ambun. Boten enten mambune. Sing biasa. Masak.
Ya, guyon guyon. Nggih. Kena prank to iki mau. Wah, nggih. Berujung enjang Pak Dalang. Pantes sing enjang. Mas Dewo. Nggih. Mas Dewo. Lek lanang awan ngobor gede lho. Mas Dewo. Nggih, sawuh Rama. Lek awan penggaweane Nambal ngubah ban. sepeda motor karo nambah. Ban. Lek bengi nyindir jenenge diganti Dewi. Dewi. Nggih. Lek niku rada awan iki Dewa, sore Dewa, bengi Dewi. Ya, rada mencair. Wonten pamundhut napa ayo? Nggih niku kembang kopi kalih ali-ali emas. Mas-masan. Hah? Ada ning tempat biru. Nggih, boten nggih, kembang kopi Mas. Kembang kopi dhisik, Mas. Ayo. Ini kalau Pak Wena, mesti kembang kopi kan kendang ini gitu. Itu kendang jayu. Ono apa nih jawaban untuk harganya? Kendang jauh sing di kembang kopi. Ayo Mas Nyoman. Loh, iso kendang ngono. Beli kan? Senang. Tak PDKT aku. Iya. Sejauh sih Mas ya. Cocok ambek aku wes. Sing ngomong ya. Cocok. Dewi, cocok karo Mas Yoman. Napa? Cocok karo Mas Yoman. Cocok. Kula benceng akan ya Mas ya. Allah masalah Sayyidina Muhammad. Amin. Ya Allah, lindungi kula. Dilayani ya. Ali-ali karo kembang kopi ya. Joget yo joget sangkal. Son mariwit kayo mangi kumare kopi. Nete turut apa semorong koyo seloko. Kodongi itu kawin-kawin
nggih. Nggih napa, Pak? Sembarang. Ah, nggih. Napa? Gelang kalung. DP-ne dereng ya, Pak? Nggih gelang kalung. Cuma mbok ganti apa ali-ali? Napa? Ali-ali gantine ali-ali. Gelang kalung ali-aline mboten sios diganti gelang mawon. Ali-aline kegeden. Gelang kalung kan oleh akeh dadi oleh loro. Heeh. Gelang ambek kalung. Iya. Iya. Ngene lho. Golek jodoh timbang kon kelaku bodoh. Kuwi becik golek wong lanang sing bisi. Nggih. Lah yo iso dijawab omong lho, Pak. Pakai bahasa isyarat. Contone pripun? Umpamane jaluk mangan. Umpamane jaluk ngombe. Oh, jaluk ngombe. Nggih pun kalih jenengan mawon, Pak. Iya. Jaluk ali-ali. Lha apa iku yo? Anu lho, ali-ali lho. Jaluk kan gitu. Tapi rada aneh yo, berakane yo. Lah yo. Apa? Ada cilik kok diure kok ngono yo. Apa ya sopan? Ali-ali mau sono kene kan jelas iki. Ini kan pinggir. Iya. Aduh, Dik. Ya soro, Bos. Iya. Dulur-dulur. Napa pemirsa? Panitia Mejoyo. Tahun ngarep umpama Mejoyo der paling tambah. Domer ngono. Tak kawan reok. Reok. Reok sing iku lho, Pak. Aku request reok sing gedene sak iku lho. Ya. 7 meter. Nggih. Iya. Unggone gak aman lah. Loh. Di sana ke lapangan. Lapangan. Ya lho. Iya. Tapi aku jaluk sing dadi gawe itu meter-meter ini. Oke. Ya, langsung dilayani. Gelang kalung Mas Nyoman. Lagi Sampai bawah, sampai bawah.
Bibar. Kacuk kuning ya. Iki udah gorong anget. Pokoknya musuhnya ini ya, musuhnya ini Ines karo Rika. Soalnya rotok bekasaan kan? Ines itu kayak bekasaan kayak Surabaya siap no ngalor gak ayu gak elek geluntung nih sore. Ya. Mau banget ya Pak. Ini ayo ini. Ojo ngenyek lah. Boleh. Sokok kapok. Ayo. Mbak Rika, apa tuh Pak Mundut? Napa mau Pak Mundutnya Mbak Ines? Kacuk kuning. Saja ikut kuning-kuning tadi. Nggih, iki karek kentir tok iki. Iki kuning Ladim. Iya. Cek kendalane jar apa? Maju kontak begel. Mau aku nyok sokok-sokok maneh. Kok saiki disokok aku kan? Wah, ya. Aman. Ya. Engko lah gak keri ya Nes ya. Iya, meri no, gak iso bubuk. Pinco ae. Nggih, dados. Aduh, Dek. Iya. Kerido budal.
Dene putune Pak Sabra itu. Iya itu. Mbak Anis kira-kira sampean lungguh gak pegel. Otote gak pegel lho. Kula napa? Nggih. Mboten. Jadilah panggung ini untuk area olahraga. Maksud saya apa? Jadi fitness yang bayar, di sini kamu malah dibayar. Anis. Iya, Mbak Anis main-main. Mas, ternyata kamu saya pilihkan priantun dari Bareng. Mbak Anis Kusuma Pradiro. Padahal duit izin bayar sore mang berat foto. Kok suruh pelik-pelik. Tapi aku kalau menghadap dirimu begitu Pak Anis, selalu gimana betul ya? Iya. Karena sangat istimewa. Semote kudu ayak wolu. Yo, ayak wolu mana? Ayak wolu. Malah. Oh, karena sangat istimewa sekali. Asik. Sangat istimewa sekali. Saya kasih spot ayak wolu Malang. Yo. Kita dari Baktiar Alfi Channel mesti tanggung jawab. Panyunane adalah Kalau Sebo. Kolo Sebo. Nyuwun Mbak Anis karo Mbak Ragil. Nggih. Mbak Ragil ya. Ini dilebokno TikTok karo sudah lebih 50.000 yang like menglika, memberikan lika. Ya. Mari ngono Mbak Suwati kono nyate. Kalau Sebo nyuwun jaranan. Iki dar apa? Oh iya, dar. Dar pakare ini. Iya. Ditung tak dor, tak ya lah, are-are bayar piro men kebon cangkem iki ya. Nggih, monggo Mbak Ragil duet dengan Mbak Anis ya. Wahyu Sebo. Rumput saing
Ini kurang profesional. Lek ditangkap balik di sama Joyo, tak kalau jaranan teman, Rika ngajak, jelas ngajak. Tahu Nggih. Anu Lah ditangkap. napa kok tahun depan kok mboten becing? Lah meneh tak kerjasari ngono. Oh, ngaten. Nggih. Kula siap dor. Siap dar ya. Wes saged. Yo, ya, Kok gak sede remet tok. dar siap ya. Asia. Glute barang. Dalam Glute. oh nggih, biasane gluten ten apa? Lekok. Ceren. Niku sing penting ditambahi oke saja. Oh iya. Beres sama saya sih. Bisa ai. Akhirnya gak matematika loh. Barang matematika tak tambahin. Asia. Iya. Matur sembahun sangat. Iku ono warna mawar datang dari mana? Oh enggak. Cuma salut. Terima kasih dengan Pak Bagja Alfi Channel. Aku seneng ini iki dadi membuat konten wong itu bral-bral gitu. Terus sindene tambah setan, sopo nang ngene. Alhamdulillah. Ya paling tidak satu lagu lagi. Porongnya tidak usah memberikan uang. Ya. Buat lagu monggo kalau pinangkani. Monggo Pak, nyuwun napa Pak? Pak sinten? Pak Mazhar. Makanan. Jan, Pak iki kadose ganti anak jaranan to niki. Nggih, pokoknya nyuwun napa tembangi lagune atau Bapak Sekretaris Desa. Sayang saya. Sayang saya. Karena lagu terakhir semuanya berdiri. Ya, cantik-cantik ya. Saya nyanyi. Malah. Asik.
awak ngomong. Jadikan panggung ini untuk tempat olahraga. Jadi loyalitasnya itu los. Dasarnya masih lega. Nggih, ngapunten info jadwal nggih, kok nami besok nututi ya sindene koyo ngene gak ditututi ya to. Tanggal 29 besok, wonten Rejosari Kecamatan Jatirejo Mojokerto. 31 Desa Grogol Kepropandak Kecamatan Mutorejo. Tanggal 9 Desa Trenggilis Kecamatan Prajurit Kulon Mojokerto Kota. Tanggal 6 ono Sumber Tanggul Mojosari. Tanggal 7 ono Grabakan RW 3 Tulangan. Tanggal 8 ono Desa Mbelo Trawulan. Tanggal 9 ono Desa Mojogeneng Mojokarang Kecamatan Blangu. Tanggal 10 ono Desa Temon Kecamatan Trawulan. Tanggal 11 ono Desa Sidolegi Pangkrungan Wonosalam. Tanggal 12 ono nggone Desa Awang-Awang Kecamatan Pungging. Tanggal 13 istirahat. Tanggal 14 ono Desa Carang Pranti Kesamben. 15 libur tanggal 16 ono Desa Margosari Kecamatan Tarik Sidoarjo. Isi ono sing kosong tanggal 15, tanggal 17, tanggal jroning suka kudu tansah eling, Sur. Kan Mas Podo ayo goleki. Nah, awakmu kok gak ono kene iki karepe koyo apa?